Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum ajrun ghairu mamnun. Innal ladzina satana ngake amanu kang iman sapa ladzina wa amilu lan nglakoni sapa ladzina solihati ing boro ngamal sing layak utawa sing saleh sing pantes. Kaya saleh niku maknane iku sing pantes. Nek darani napa? Salahiyah maknane napa? Pantes to sing layak. Pantes wong goblok ya ra mulang iki wis dadi ngamal. Iku ya wis ngamal apa? Paham nggih? Pantes wong elek ku kir ya wis aja lek aja contoh apik. Saleh. Ya saleh. Niki penting penjelasan saya ini supaya saleh itu bisa mencakup semua hal. Oke. Jadi misalnya kowe ngerasa goblok terus menahan diri tidak berfatwa itu ibadah sing luar biasa karena kamu melakukan kelayakan sesuai status Anda. status paham gak? Ono wong seneng kowe kan faktor kowe itu mubalek ora faktor kowe ganteng ya coba ayo kecuali seneng kowe dianggap sugih iso nafakoi lha itu oleh wis ada kelayakan seorang suami. Coba modal Rafi Kiai barokah, mati kelaparan. Jadi soleh mana nopo? Layak. Jadi sebab itu tiang sing meninggalkan keburukan, ya dianggap wis pantesin. Yang penting kalau terangkan karena ketika Nabi menyebut sekian kebaikan, terakhir Nabi ngendikan takufu syarroka aninnas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Jika semua bentuk kebaikan Anda tidak mampu melakukan, ya jangan melakukan keburukan. Misalnya ngelembong ora iso, saking sombonge wong ngelembong ora iso. Ya nek ora iso ngelembong iso ngelak-ngelak. Wis lumayan. Ora iso maca kitab minimal orang ngorek, nak ngorek kok rofak dadi jer. Iku ya sampe, napa? Pokoknya sementing itu ya, sementing itu duwe solahiyah, kelayakan kelayakan, ini soleh wa amilu lan lakoni sopo haka solihatin berapa ngamal soleh. Oke, mumpung kula eling kula waca sing wau sing ndoro balakum masalam min anfusikum ben rambun rokok teman-teman. Rambun rokok kok dhuwur ya aja tok ngisor ruwet. Golekane angel nang ngisor liwat tok ya. Wong dikon liwat kok mangkon. Dadi neraka iki bayangane pangeran wa imminkum illa wariduha. Cung kabeh wong ngliwati neraka. Tapi pangeran bayangno kowe mau liwat malah tengok-tengok. Jadi pangeran iku bayangno mau liwat iku yo liwat malah manggon. Kerasan bisa. Jadi warid itu maknanya liwat dulu ora manggon bahasa Arabnya mustautin nah pangeran itu mau ngendikan wa imminkum illa wariduha nak liwat tonu kata masih nabi masih wali gitu liwat malah manggon dikos ya mau bayangkan ya medit itu apa penting tapi ini bab bayangno apa tahu orang salah paham rokok. Nah, itu lah wajah. Ini kita kitab Qurtubi nomor 17. Ya ora di kitab juz 7. Kitab 24 pirang puluh juz. Oh ini juz 7. Mboten iki masalah napa nggih? Ekstrim ya kalau Anda salah ini rokok. Beliau sampai ngendikan bahwa hadil mas'alatu afdhalul talib min hifdzi diwanin kamilin fil fiqhi. Di anak jamal ibadat al-badaniyah la tasihhu illa bitasihi hadil masalah fil qalbi. Jadi ibadah mengaji jalalan budak-buduk ini gosok itu kabeh rasa sedurunge membenarkan logika tauhid, napa? Membenarkan. Jadi maknane zikir logika yang terbaru. Jadi zikir ora kudu wiridan istighosa terus demo pangeran. Terus mau pangeran amen sifati ya qadiyal hajat tukang ngabulno hajat ya mujibat da'wat. Ya mujibal mutorrin. Pangeran itu ora kober dadi as-somad, zat sing dadi tujuan disembah. Tapi zat sing dielok-elokno masalahmu. Kelakuan niku mareni. Jadi eling pangeran mesti eling dilibatkan dalam kasus utang. Gue sekali-kali eling pangeran itu asik, napa? Asik ya nikmal mola ya nikman.
antal haq antas somad ora men anta mujibud da'wah wa qadil hajat berhubung salah ya akeh ditambahi wa ghafirud dzunub wal khati'at yo apik tapi kelakuan kok ngono mareni lho dikurangi kelakuan nifati pangerane sing untung sekali-kali kaya Robi Adawiyah kaya Said-Said sing alim-alim gila gitu keren anda maksudi warido kan sebutan penting kabeh yang penting namun jadi malaikat tenang jadi kemungkinannya kayak gue loro nak salah ya pantes jadi saya kalau wajah masalah bayangkan kayak medit ya sepakat ya karena ini memang harus dibayangkan kayak medit orang lerwes karena kalau kue lomo itu mesti gak iso bayang lagi lomo itu gak watak manusia itu medit dulu wa ukhdiratil anfusus keju salah paham rokok kan salah paham omonganku sebab itu ketika zakat mau 2,5% bayangannya pangeran wong medit mulanya Allah Ta'ala ngendikan apa seperti itu tenggene akhir surat Muhammad itu iyas al-kumuha fayukhfikum mesti tabkhulu andai kan Allah itu meminta kamu uang kemudian Allah cara mintanya ekstrim yaitu 100% mesti tabkhulu mesti kayak medhit wa yukhris adghonakum terus kelakuan sing wis rapati seneng Islam ketok asli jadi Allah gawe zakat mau 2,5% wis rai-rai ngene iki tak nggo babon entek akeh ra masalah tapi nek dienggo zakat medhit. Jadi zakat wis 2,5% ijek mau setahun bisa. Engko dengan pengandian medhit tau belum? Medhit. Wong medhit. Lah aku yang gerlomo ya mesti nafsu mbek supir mergo ngetro kowe. Ora ngetro tok sing megang tertum. Tapi lomo e perhitungane ya tutup mulut. Tutup mulut ya. Tapi lah dadi ki ning bab iki ke bayangno iku wong iku medhit. Nah, maksudnya bayangno medhit itu piye? Kalau kamu punya sesuatu tidak akan ridho kalau orang lain cara menguasainya sesuatu itu kayak kamu. Jadi misalnya di rumah elek lah, sono wong mlebu gak pamit. Nganggo motormu gak pamit. Motormu elek lah, kowe ikhlas gak? Apapun akrabnya orang itu pasti kamu menghukumi cara ditoton. Promo. Podo ketika ada orang hamba kok ngerasa setara mbek Allah, wong sepakat iku ora ditoton. Ya itu Allah kan bayang nongol hal lakum mimma malakat aymanukum bisyuraka kalau wajah buatan dan ketoran ngaji baru kaya orang gudak-guduk itu kan harus gudak-guduk jelas seorang jelas itu paham ya gudak-guduk jelas kok buar baru aku mulai buayanya kaya zumaro baru terjemahnya gudak-guduk lah bareng-bareng kok makanya jadian jebule bakasannya gak ngaji mau gue dagangan dewe-dewe mau nak sebenarnya pilpres itu paling saling mempengaruhi wah seru ya mau nganggur dikaya bekerja mau ngesai wah jago nih dewe-dewe ya sing biasa ya kita pilihan ini mergo kepengen Indonesia sehat pilihan itu cara terbaik dan enggak pakai otoritas milih A ya monggo masa aku gurumu ya milih A ya monggo B mau karep-karep ya sing untungno kowe apa kowe cek butuh apa ya penting itu sing krana Allah Subhanahu sing ikhlas semua ini demi aturan yang dikersana Allah. Jadi zaman akhir kersane Allah ya ngene iki carane. Nah zaman dhisik kan kok sing paling jaduk menang apa? Menang. Dadi opo wae duel sik kok. Duel sik. Saiki alhamdulillah gak liwat dipilih kan lumayan apa? Lumayan. Itu coba yang paling baik kowe iku sapa bayang dunya paling baik. Ya tak wacana nggih. Fa yajibu ayyaqulu laisa abiduna syuraka fi marzaqan. Fa yuqalu lahum fa kaifa yutasawwaru an tunazzihu nufusakum an musyarakati abidikum wa taj'alu abdi syuraka fi khalqi. Fa hadha hukmun fasidun wa qillatu nadharin wa ama qalbin. Maksudnya gini, ketika orang lain tidak pernah setara Anda pada hal yang Anda miliki,
Ya, padahal kamu sama orang lain itu sama-sama manusia. Kamu sama orang lain itu kan sama-sama manusia. Itu saja kamu nggak ikhlas kalau ada orang yang setara dengan kamu dalam menguasai innova Anda, dalam menguasai rumah tangga. Apa meneh aku pangeran sing dari awal nggak setara dengan makhluk. Kemudian ada makhluk yang kamu setarakan dengan saya, kata Allah. Iku jenis hukum fasid, itu hukum yang sangat rusak. Wakilatun nadzorin dasar raiso mikir, wa amakol ben dasar pucek katine. Jadi ini pun dong ya. Karena ini kenapa saya sponsorkan, karena ibadah badannya Anda tidak diterima kecuali Anda membenarkan cara berpikir seperti itu. Mulane zikir maknane ora kudu istighosa, ora kudu gedak-gedak istighosa, ora kudu. Zikir itu logika yang sehat. Tapi kalau nyebut itu zikir. Lho ngaji Quran anak suwe aku, kudu ngandel, wajib ngandel ning bab. Ketika Allah cerita laukana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Umpama pangeran iku loro utawa telu utawa papat donya iku rusak. Mergo mau ketika pangeran sitok kemen nggih bumi, yang lain menentang. Kan duel dulu. Ndi sing menang? Bar menang apa nggih bumi kesel pertukaran kan yo ribet. Lempol pangeran kok lafaz sadata ku ruwet. Terusane ayat tau sing apal-apal fa subhanallahi rabbil arsy amma yasifun la yasalu amma yafahum. Terus amit takhudhu min dunihi alihah. Sawang ngendikan kul hatu burhanakum. Kalau ada Tuhan selain saya, tolong beri bukti. Nah itu sawang ngendikan hadza dzikru ma'iyah. Iki dikire wong sing aku jare kanjeng Nabi. Wa dzikru qabli. Jadi logika tauhid iku yo hakikate dzikir. Pandanamu kok angel lem. Jadi ketika logika tauhid permanen untuk mengarahkan Allah itu satu, Allah itu tak tersaingi, Allah la syarika. Iku Allah nyebut ya hadza dzikru ma'iyah wa dzikru qabli. Itu dikire wong sing bareng aku lan dikire nabi-nabi sedurungku. Dadi pengokohan tauhid, pengukuhan tauhid itu jenenge zikir tuh. Ora geda-geda tapi nglibatno pangeran utang kondo pangeran. Wah ya kondo pangeran. Bojone purik kondo pangeran. Pangerane dilibatno tok. Sini-sini wong mesti hubungan mek pangeran sekali-kali nerangno tauhid ben wong seneng pangeran nek. Sopo nang bangga be pangeran. Iku wali. Nak mau gak ya lumayan ngono. Wawur pangeran dulu. Wis sudah lo baru ada yang protes. Jadi dongo mesti jalan sembadari jute kok derengane perkembangan. Ono perkembangan barang. Kulo bolak-balik Mas ditamu. Pangeran diatur. Kulo sering duka Gus, tapi kok rezeki kulo tetep larat. Muga-muga tambah melarat ta. Wong institusi duka kok dienggo ukuran perkembangan rezeki. Urusan mbek pangeran kok duwe bocah kok. Mbek manusa urusane duwe, lho tekan mbek pangeran urusane ya. Wakiah itu gowo-gowo bisa. Padahal mun duka Gus kombinasi mbek wakiah. Kok malah kombinasi barang. Nah kita ijazahin, apa waras ngaji kisah. Enggak bareng waras terserah gue lah, waras sih. Tas saya wak maras nol, betul? Iya, nol. Ayo tadi, jadi jari Imam Qurtubi itu, gue ibadah merangkala ditompo kecuali membenarkan logika ini. Jadi kalau logika tauhid itu ada dzikru ma'iyah, dzikru qabli itu caranya bi, lawakana fi ma'alihatun ilallah amasas. Kalau ada kemungkinan ada Tuhan yang lain, kata Allah hadu burhanakum, buktikan kalau teori itu Anda benar. Iku hadza dzikru ma'iyah wa dzikru qabli. Mengenai kabeh wong alim berarti wong pikir, kok dene di logika permanen tentang tauhid. Ora kok dikiron sama istiqoso, wamene ora kok. Iku ya apik, tapi yo aja bandingno wong alim. Pangeran muji wong alim sudul langit. Fadli alal alim dawuh Kanjeng Nabi ora dawuh. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnabi. Sebagian wat ka fadli ala adna rajulin min ashabi. Kanjeng Nabi Abu Bakar kacake wis gak terhingga. Piye Kanjeng Nabi Abu Bakar apa pun hebatnya namung sahabat. Iku bandingannya wong alim mbek abid kok bandingannya Kanjeng Nabi mbek sahabat paling ndek. Wis ra jelas ukurane. Wong alim mbek wong abid bandingannya kok Kanjeng Nabi mbek sahabat paling ndek. Wis hitung dhewe. Sekadol ya. Kok wong alim duwe isin Mas. Kelebihane wong alim duwe isin. Misalnya aku maca Quran paham isin nek umat Nabi ra melok paham. Bareng Muhammad yo kangelan tenan. Yo mangkel tenan. Terus rasa ya rasa. Ya tak balik ya. Oke misalnya dadi wong alim paham. Kan kena amanat mahamno.
Terus mahamno umat Nabi sing ngene iki kailan. Oh angel angel. Nemen. Ora pati pang wis ngedol. Lupa. Yesus. Dengan berbagai modal sing ngedol orang balik tok lho. Saya liwat media, liwat apa yo ngedol. Dadi kowe ora tersangka sendiri. Dengan berbagai variannya apa? Ya cara aku nuruti mangkel. Bareng ape mangkel wong alim kena konstitusi kudu ikhlas. Piye gitu. Lha kira ora rasane dadi wong alim kan ora tau ora rasane. Lah nek wong abet kan enak. Salat ibadah jaluk pangeran mlebu swarga. Wis. Bayangno udah dari wayu gak yo blonjo. Wong seneng widadari cara aku sing penting Mas wis wayu gak njaluk. Kok nek ayu ning donya tetep njaluk. Bikin masalah. Wong ayu gak njaluk. Ora cemburu, kowe babuk. Wah aneh. Kene donya loro ae ndok sita ucul. Ucul kabeh. Ya ya kadang ucul kabeh. Wong wayah sing ucul kabeh akeh. Untuk 1 tambah 1 sama dengan 0. Bidadari dari wakeh ora cemburu. Gak jare blonjo stop lu. Mau gak blonjo wis stop Mas. Lah wong abet ngono tok pikirane. Wiridan ben mlebu swarga. Apa ngalim gak? Isin dekne roh pangeran tok iku isin. Kok Nabi Ibrahim mletok. Dekne nyembah pangeran terus duka. Ya Allah ini tidak fair. Kalau saya masuk rumah orang, kemudian saya tidak tahu yang punya rumah siapa tuh ngawur betul. Manggung nebu rumah wong kok ora roh, ora paham. Ini bumi engkau, kemudian mereka tidak tahu siapa engkau. Mereka manggung bumi ra roh segawe sapa, ngawur wong ngomel. Akhirnya dia jaga dadi nabi baru kayak bermeng. Maksudnya peduli apa? Peduli. Lu kok Imam Ghazali kan ngotot, ngarang kitab mek ngamuk. Mulane pertama ngamuk ulama sing kok ini ilmu agama harus hidup. Wong ora gelem wajib sekarang Ihya Ulumuddin. Wong kudu urip. Wong mana wong sepatu wong dijak lagi. Ya akhirnya wong asal tuh macam-macam. Tapi penting dia ngurip-ngurip padha. Ora koyo kowe. Wes pidato untuk duit menang. Kudu tobat ngono maksudnya ya ora apa-apa tapi ya kudu tobat. Tobat sithik-sithik aja langsung. Mergo ya rapati dosa nemen-nemen. Jadi dhisik ciri utamane wong alim peduli. Lho sampean tak critani Nabi niku cara lahir tentu sudah dipilih mulai dulu zaman Azali. Tapi cara lahir beliau diangkat Nabi cara lahir yo niru jadduhul a'la Nabi wa Ibrahim. Dekne iku resah. Lho piye wong kafir wong watu kok disembah resah. Berhubung resah ku ya tahannas terus nyepi. Dadi dekne kok gua sira nangis piye umat Marwan Hubal kok disembah. Nah karena peduli iku terus diangkat dadi Nabi. Jadi tetap cara lahir dimulai saka peduli. Gak mungkin Allah ngangkat wong kok dari awal cuek. Misalnya pengajian yang desa mesti dia peduli wong panen jagungnya punya ngone aku sakmene. Entek jagung pirang ket. Wong go panen telo wae kok go pengajian rame ning ngene. Iku entek telo piro wae. Bareng mbok buka jare muni sithik. Aku wajib istighfar ning sewu. Tapi aku yakin kayak gak ngono ya tahu tapi. Maksudnya yo mikir apa? Mikir. Misalnya 1 juta ndek telo piro? Ini apa? 1 juta. Pirang-pirang kedok ya? Patah kedok. Telo lagi dong, patah kedok. Tolong ton. Biro. Oh ya berarti cara dia pidato untuk sakmono wis ngentak piro? Gue nyangoni wong sing ra jelas. Tapi fadole pangeran ya. Istighfar wae. Wong dene daerah jelas wargane tapi sawangane iso nuntun ning swarga. Karena Sayyidina Umar anggere ana pamit, kula badhe pidato tumpahmu. Tapi alhamdulillah saya kira ana Sayyidina Umar.
Sing ora aku tapi kan guyon aku sing guyon. Duwe seni ngelola zaman akhir itu butuh seni. Tapi kudu dieling. Ana dhewe Mbah Mun iki merem-merem sithik dieling. Nah zaman akhir qalilun fuqahahu katsirun khutbah. Serat trimo terbukti. Saya kira trimo kasirun wa aksar. Sing sitok ulama qalilun aqallu minal qalil. Ya iya zaman sahabat zaman tapi ini cek qalilun oh saiki aqallu minal qalil sing fuqahahu. Sing khutbah dhisik kasir saiki aksaru. Cara ke mangkal aksaru jiddan. Karena para pati iso bahasa Arab itu apa? Aksaru jiddan. Jiddan kuat banget. Ya jadi kowe ngapal logika tauhid luwe apik timbang terus dhewe ngendikane wa hadil mas'alatu afdhalul talib min khifdi diwanin kamilin fil fiqh. Kowe apal logika tauhid lebih apik timbang ngapal berjilid-jilid fikih tapi logika tauhidmu tidak mapan. Logika tauhid mapan ya kayak tadi. Kowe wani tenan iki. Kowe mau misale tadi Mas, kowe bayangno kowe iku medhit. Umpama lomolah ku lomane ndak nganti sepiro. Sak loma-lomamu tuh ndak akan ikhlas ada orang menguasai rumah Anda setingkat Anda. Menguasai mobil Anda setingkat Anda. Kowe sampai lomam sudah gitu. Nah kalau kamu tidak pernah mensetarakan orang lain dengan diri kamu, lah saiki kok makhluk kok setarakno mbek Allah Subhanahu wa taala. Nah iku jenenge dawuh Imam Qurtubi iku jenenge hukmun fasidun wa qillatun nadzurin wa ama qalbin. Ana sing maca wa umyu qalbin sak uninimu. Ra ro aku lho ngaji kuwi wis suwe. Mas dari ama yu ya ma umyan kadang umyun kan sumum bukmun umyun ana. Wa wa alaihim ama. Ngajimu suwe aku kok bantah. Engko Roma ama nyala aku umyun, Roma umyun nyalakno. Yo cak kok swasta kok. Nyalakno negeri wis suwe. Lah maca ping pindho ping telu jagani. Nek kowe ilmu pas-pasan tak tambahi. Jadi aku maca ping telu iku ora perkara mama, perkara khazanah akeh. Nek kowe maca ping akeh mergo bingung. Lah maca telu jebule kliru kabeh. Ana sohabian am kauman. Apa am kauman? Aku. Sahabat utawa kaum apa jebule amma lho Mas. Amma fi'il madhi ngimami lho ngimami. Amma ya ummu. Jadi ana sahabian ku amma ngimami sapa sahabat kauman. Dene macane am kauman. Dianggap am li takhir am kaya au lho. Bingung. Iya lho Gus kok ana huruf atap nyelonong niku. Atap mbahmu. Iku macane ana sahabian amma ngimami sahabat kauman. Terus faqara aqul ya ayyuhal kafirun sing bulet-bulet iki lho terus. Lah dene macane am kauman ya pusing. Uteke diketok. Ya pitung dina urip pitung. Ya gak usah pidato sing ruwet-ruwet. Pokoke golek hadis sing aman ya, Pak. Sing aman. Sing aman. Wong sing hormat ulama. Jadi seakan-akan dekne ku ulama ngono lho. Ya nek hadis iku ngono tenan, tapi masalahe kowe ulama tenan tau ta iku. Gak dipikir, Pak. Gak dipikir. Seneng wong saleh swarga. Iya nek iku hadis tenan, tapi kowe iku saleh ta ora iku gak dipikir. Perlu dipertanyakan. Kok nek pidato mesti ngene, sing seneng wong saleh iku swarga. Yang saleh mboten kedah kula, tapi ra wani. Modelnya tetap kepengen mencitrakan anak dari bakat soleh yo si soleh ya aku ibu sesuai ngono nek kepengen wayo dirabi wong soleh iku waduh wayo ora kudu aku nawani ngono urunan Mas tak sangoni Mas sandure pidatomu tapi wani ngomong urunan kayak Mansur ya? Urunan ya Om ya? Ya urunan ya? Nah wani pidato ngono top wani kok langsung tuntas ya Mas? Orang soleh kok ditekan lah ya orang soleh kok ditekan ya
bener ya, tetap mencitrakan nak soleh mas, gak iso dah. Kayak Hafid itu loh, Imam Amisi rala nyala kan koyok lanya. Ternyata cepet itu bendo kelangan. Jadi nyempet tuh bensing nyemak itu kelangan. Buktinya kan mas, di semak antar Hafid rawani loh. Melunter tetap. Ayo Hafid sing lanya kon nyemak antar Hafid. Meriang tetap. Tugas sing biasa pidato, kon pidato ngarep wong alim, ngarep goblok. Goblok mendadak ya tetap. Oh goblok. Kok ditekak toh? Kalau bapak ya mas, aku sering nekani wong pidato kok tambah goblok. Lo hadis ra jelas hadis do isi ora diomongno. Manane ra jelas ngono wis diomongno. Ora akurasine wis. Ya goblok mas. Mana alhamdulillah Gus ra tau nekani pengajian Mbak, ribet. Ya jadi ini kita terang loh. Jadi makna ini zikir, maknanya termasuk kenangan pulau be, ya sampai alam kasep pulau. Jadi zikir itu logika permanen tauhid. Ikan seneng Arab pakai sing apal Quran ya tak balen ini. Neng juz berapa itulah sebenarnya. Juz surat Anbiya kan jelas. Apa? Kalau kana fi ma alihatun illallah ini kan hukum akal jelas. Bayangkan di luar Allah itu ada Tuhan. Kemudian mau menciptakan langit pasti debat. Nah, sepakat gaya bumi, kemudian bumi itu wujud. Berarti Tuhan ini lemah. Wong gaya ngono wae kok gotong royong. Berarti kok jenenge Tuhan gotong royong. Nak sing sitok kepen gawe sitok ora ternyata ada. Berarti sing nentang lemah. Berarti sing lemah ora usah dadi Tuhan. Tapi tukaran sih. Tidak mati sih. Terus bar tukaran lemes. Pangeran kok mati. Terus bar ngendikan ngono kabeh terus lah anak pangeran di keputusan nggak bisa digugat wong pancen tunggal. Terus bariku ngendikan apa sebenarnya mas? La yusalu amma fahum amit takhudhu min dunihi alih. Lalu saya yang Tuhan sendiri ini kata Allah. Lalu yang saya Tuhan sendiri ini apa orang lain punya Tuhan selain saya? Oke enggak apa-apa kata Allah tapi hatu burhanakum buktikan kalau ada Tuhan di luar saya kata Allah. Yaitu dengan reputasi menciptakan langit dan bumi. Terus ngendikannya Allah Ta'ala nyeritakno para nabi termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kon ngendikan hadza dzikru mamaiya wa dzikru man qabli. Dadi namane ngene hadza utawi al-mazkur min adillatit tauhid utawa dzikra min adillatit tauhid iku dzikru man dadi iling-ilingane wong. Ma'iyah kang sertane ingsun, ya logika tauhid iki sing tak ajarno ning wong sekelilingku. Wa dzikru man lan dadi iling-ilingane wong qabli kang sedurunge ingsun. Dadi logika yang saya bangun ini logikane para nabi, nabi angkatanku mbek nabi-nabi sedurunge aku. Lha iku jenenge ya zikir to. Padahal kok angel to. Mulane kowe ngene iki ya zikir. Zikir duwe. Amen eling-eling piye cara entuk duwe. Gak tau pikir carane wae ora konangan. Iku ra zikir iku. Rendol kowe. Jadi zikir ya eling-eling ya timbang istighosah eling pangeran jebule eling duwe hajat terus pangeran dikon manitiani ben kabul. Iku jenenge ra eling pangeran nglibatno pangeran. Beto eling pangeran ben nglibatno pangeran yo. Mereproduksi. Mereproduksi. Jadi sing lanang tenan wae eling pangeran. Ora kok nglibatno pangeran. Tapi ya lumayan timbang maro Gunung Kawi ya apik. Ya, tapi orang kelasnya wong alim sing mau mas gaya logika tauhid kemudian diajarkan. Ini jenis hadza dzikru mamaiya wa dzikru man qabli. Nah mulane Quran niku rungokno tenan. Sama sing apal-apal Quran itu ramen semaan tok ora jelas. Ya semaan ra apa-apa tapi sing jelas. Wani disemak sing padha apale wae. Tapi kok padha apale ya kok kali kok. Keling lah nak semaan masalah lho. Oh, sama. Iya, Oh, paham. Waduh paham ya, kan orang kelemahane dhewe-dhewe ya. Jadi dhisik Mas zaman restoran kan ngono. Surat Yusuf kan ono sing falamma jazahu ono sing walamma. Ya kan padha walamma jazahu mbek falamma. Lah kan titenane angel jare padha hafite. Yo gampang to. Pokoke anggere tak salahno genti wae. Wae disalahno genti Pak. Akhire gurune kakuati. Disalahno kok langsung ngeling. Lah pilihane namung kabeh. Surat Yusuf lah ono sing falamma walamma. Lah modho. Ghafurun Halim.
Kok piye Mas? Hakimun Hakimun alim. Terus itu alimun hakim. Hakimun alim gurune nyalano gendi ae alimun alim. Jadi gurune, lho kok cerdas dong, kok langsung paham. Lah pilihannya namung kali. Lah ngono tuh semaan Mas, kan gak konangan Mas. Salah ngono wis aman ya. Bersama. Jadi dicepetno ora kok perkara lanyam. Ben sing nyemak kelangan apa? Jejak. Akhirnya sing nyemak kakuati mau ndok pojok. Tarane pacar. Pas pojoke bener. Oh bener terus. Pacaran bener. Apa lho kelakuane wong. Insyaallah. Ya eling-eling ya. Terus Quran rungono mi hamami. Quran iku oleh Allah Taala disebut wa innahu la dzikrul laka wa liqaumik. Jadi apa? Wa innahu lan sak temne Quran la dzikrun yektine zikir. Maksudnya Quran itu logika sing nggo iling-ilingan cara mendapatkan kebenaran. Iku ya jenenge zikir. Wa innal Quran la dzikrul laka wa liqaumik. Jadi wong kok di logika yang ndadekno ndekne roh kebenaran iku jenenge wis zikir. Lan ulama ngarang tauhid koyo Umul Barohin itu karang Imam Sanusi sponsore piye fa'alika ayyuhal ngene-ngene ayo mlebu fi zumratil auliya dene wis sponsor sing ngaji kitab iki mesti wali wis sponsore jan ngono deh kena pengen dadi wali sinau kitab langsung ditulis fi zumratil auliya. Oh, kita muafaqat yo ngono sponsori Imam Syatibi, Asy-Syatibi Al-Usul. Imam Syatibi ono loro. Ono Asy-Syatibi Ahli Qiraah, sing aran Hizbul Amani, ono Asy-Syatibi Al-Usul. Karangane yo. Kira apa dadi wali ngaji kitab kuwi. Terus dia di judul bab, semua mukjizatnya Nabi mesti kok warasai untuk jatah keramat. Unsur itu. Oh, buat itu ya wali tenan, keramat. Ya tapi apa ngarang kitab? Gak tau wiridan iki keruang. Imam Nawawi pas keramat itu pernah pas wiridan, dia ngarang kitab. Jaro dhisik kan gak ono listrik, lampune entek. Mati langsung tangane iku murup, digo ngarang kitab. Imam Rafi ngarang kitab, entek lampune wit sing murup. Iku ora pas istighosah, ya pas nulis. Wayah rumu mbek wae jibu pancen dene wali ilmu, Mas. Wali istighosah. Apa tuh kan maca Yasin 41. Tapi udah keramat terus maca ya akeh sing keramat maca Yasin 41. Iya, bisa saya bilang. Ada diluwih siji ku yo misteri. Cara 40 ora mandi. Itu berapa? Keluarnya ora mandi kok. Tahu tak hitung ku padha mek 10 juz iki, Mas. Kan Yasin anggap bae pirang halaman. 2,5 halaman ya Mas, ora lempirane. Halaman piro? Nak Yasin piro? Ora le wong separo. Piro 3 halaman? 3 halaman diwaca ping 40 berarti kan kan sak juz kan 20. Halaman ya 20 le dol. Nah, halamane 20, nak lempirane 10. Per juz kan ora? 20. Berarti Yasin nak 3 Yasin ya 1 juz. Ini 3 Yasin 1 juz berarti 40. 13. Memang wis lucu. Wong saya tukang wiridan kan akeh sing kacaku. Tak takoki pirang jam sak lungguhan nak maca iku. 3 jam. Padha karo Yasin, padha karo tapi keramatan Mas, koncoku sing cerita dadi terakhir iku jare lawange kebuka. Terus dia mlaku Sunan Kali di Gunung Jati. Padahal wong Pasuruan. Yo rodok rapat. Padahal kok udah ngerti gitu. Tapi dia fair, saya nak bejinan pulau Teprawani. Oh, wani urusan Jibril kan. Kue mati, kue agama rapati biaya-biaya. Gak ngefek kamu. Tetap kurang. Ya. Dan awang alim sih mafir harus pulang fikih. Jajal lah, wes kayak maksud aku itu sentai nih. Ilmu kok jajal-jajalan. Milih rawan ini deh, ayo mendingan malaikat itu diperhitungan. Oh, malaikat itu dua. Ya mana wong alim mati kan ngefek tenan. Sing iso pulaan ngene-ngene iki terus. Wong alim mati ku kan padha karo grosir ilang.
Oh. Sing kulak ngene iki yo. Sing kulak ya sakit ya Mas. Stoke ilang ya, stoke. Ya tak waca meneh iki kersane untuk barokah hadza dzikrul mamaiya wa dzikrul mamaiya. Darabalakum masalam min anfusikum halakum mimma malakat aymanukum ayat. Ya niki fayajibu ayyakulu laisa abiduna suraka ana fima razaqtana. Jadi kanjeng Nabi kalau berdiskusi itu kan memberi hak lawan untuk bicara. Makanya ada ayat aro'aitum. Coba pendapat Anda bagaimana? Nah, Nabi tanya, apakah hal yang Anda miliki, misalnya rumah atau unta, kemudian ada orang lain setingkat Anda dalam cara menguasai. Mereka kan pasti menjawab, ya nggak akan Muhammad. Masa orang lain setingkat saya dalam miliki harta milik saya. Ketika dijawab gitu, kata Nabi, bumi ini milik Allah karena yang menciptakan Allah. Bagaimana mungkin ada Tuhan-Tuhan di luar Allah setara dengan Allah? Akhirnya mereka bersamaan wa ta'atan untuk ngelakoni tauhid. Itu jenenge balik wau faslal khitab atau dzikir. Itu jenenge dzikir atau faslal khitab. Nah itu ya fusilat. Logika sing ngono iku logika sing hak dadi kuat, sing batil terpental. Nah iku wis mlebu ja'al haqqu. Ah kowe wong nyai men pidato sing untungno kowe wae, delok wajahmu iku aja. Salam tabrak kowe. Islam ora pati diuntungno Mas, balik ning dhekne. Paham ya? Tapi nak ngaji ngene iki kan sing untung cara nek dibahasakan. Kan sing untung logika tauhid. Dong ya. Lah iki ra perlu istighfar sing ngaji ngene iki ora pati butuh istighfar. Malah kelasnya wis alhamdulillah. Quran. Logika ini kena permanen disebut hadza dzikrul mamaiya wa dzikrul mamaiya. Jadi logika tauhid logika sing digawa Kanjeng Nabi wa ma'ahu. Paham ya? Wa ma'aya berarti wa ma'ahu min ashabihi wa mutabihi wa tabihi la yaumil wa dzikru man qabli. Dan logika ini juga sing digawa nabi-nabi dunia kan. Artinya ini siapapun sing mulang Umul Barohin, sing mulang Jawarut Tauhid, mana kayak Mbah Mun sing nakriri kitab-kitab nopo, Fathul Malik, kados Bafadul semua. Terus kiai-kiai kita lah, guru-guru kita mulai Mbak Naji, Baubab semuanya, Kiai Sarang semua mas saya di pondok-pondok besar di Jawa. Itu hakikatnya dikir BMC pun sawangannya debat ilmu tauhid dan debatnya yo santai-santai ya rokok, ono sing jegrang, ono sing ketune dibanting, ya kegiatan ono. Lewatnya nak istighosa kan mata sih gede-gede nak debat ya banting ketu, nah banting gelas malah ngijoli. Gebrak mejor. Paling gebrak mejor. Tapi tetap logika tauhid harus dibangun. Nah Imam Sanusi le bangun gini, mesti kira apa? Nak wong Jawa apa? Tak jamin apa. Tapi nak wong alim nak sing alim kok paham. Umpama pangerane loro. Imam Sanusi malah tuh, sing aran baroin. Pangeran loro, kemungkinannya kan sama-sama kuat. Ya. Tak baleni ya, kemungkinannya itu sama-sama kuat. Ya utek Jose ya. Nggih. Utek-utek ngene itu pas-pasan. Kemungkinannya kan sama-sama kuat. Nah, ketika ingin gaya bumi A kemudian gaya bumi B gak. Ternyata bumi wujud, berarti si kuat di A. Paham ya? Nah, berarti A kondang kan? Belembong. Nah, cara yang tadi sih gak ngono keliru kayak. Maksudnya sih lucu nah ketika. Taquluna awalan bi anna ilaha ini ala sawa. Kowe dari awal ada dua Tuhan yang sama-sama kuat. Kemudian terbukti yang A bisa bikin bumi, yang B tidak. Lu kowe wis goblok dari awal. Wong jare-jare sama-sama kuat kok sing sitok iso. Berarti kalimatnya dari awal wis salah. Nah, sama-sama kuat ya sama-sama bisa. Jadi sing bener kata-katamu ngene, ada dua Tuhan, yang satu hakikatnya kuat, yang satu belum diketahui. Dan diketahui setelah tercipta, terbukti. Wah, tapi kan cara uteknya ngene-ngene iki kan gak kulino. Gak kulino kan sama yang boleh iki. Sebenarnya ya kan. Tapi ku wis tok. Mergo nak kowe iki cara tapi aja nut iki keruwetan. Tak jamin kowe terat calon pangeran. Wis pantes goblok mergo dadi ra. Logika iki pentingnya jebule ngene Imam Sanusi. Kowe nak darani tahu ana pangeran sama-sama kuat. Artine pernah
ada pesaing Tuhan. Meskipun akhirnya batal setelah terbukti tidak kuat. Tapi kita tahu bayang no fardu wujudi ilah ini. Ono parilan ada dua. Bayang notok kowe wis goblok. Terus perkara tadi. Paham ya? Ya pinter langsung sih pinter aja ya cap pinter sekarang kita kok. Angen-angen. Wah, wali tenan. Lah aku kitabul baru ini mulang khatam bolak-balik sinau bolak-balik. Disaingi ngene-ngene iki sing nunak-nunuk. Tak baleni nek ya. Ayo milih Imam Sanusi ta Jawa. Jawa. Nyata wong paham ngenteni diterangno. Kan gak orisinal to paham ini. Paham kulaan kan. Ya paham Mas ya. Berarti kalau ada dua Tuhan yang berarti kemungkinannya kayak kandarani asumsinya sama-sama. Ketika yang B ini terbukti gak iso gawe bumi, berarti kan dari awal mah nggak ada kata-kata sama-sama kuat. Yang ada adalah ada dua yang kita kira sebagai Tuhan. Ternyata yang B terbukti tidak sebagai. Berarti min awalin amri hanya ada satu Tuhan, gak usah ngenteni pembuktian. Logika yang Sanusi luwih aman karena fi hakikat tidak pernah ada dua Tuhan. Maksudnya mau dia kepengen selamat ngono tok. Dong ya. Ya, tapi logika nu keruwet. Mulane jari Imam Ghazali serasa gawe logika ngono. Logika sing umum-umum ae. Ngono iku ora omongane ilmu kalam. Logika sing umum ya wis nak ngaku padha pangerane ya diuji. Diuji kok sing keok ya. Ya pangeran kan wis gampang kan. Akhirnya melok sing gampang-gampang wae. Lah wong awam mikire ngono ya, angger pidato kok pinter. Ya dianggap wong alim. Lan kadang wong alim-alim yo sakake mesti padakno ngene-ngene iki. Ya rada repot. Lho iya lho, kaya Gus-gus sing terkenal yo dianggap padha mek Gus-gus sing alim alama. Mergo padha-padha keceluk. Karo ngawan padha. Repot artine yo masalah yo. Tapi wong piye ora ngono ya. Wah, ada lah itu. Ruwet kan itu? Ruwet Gus. Itu ruwet status. Sudah dicerot-cerot. Ya tapi ini mau cerita Mas. Jadi nak Imam Sanusi kan jangan lebih jelimet. Tapi ya lah, jangan logika itu keruwetan apa? Keruwetan. Tapi keunggulannya logika itu, gede itu nyalahno awakmu dewe. Oh berarti kata-kata sama-sama kuat itu salah. Wong terbukti ini nggak bisa. Nah, pentingnya pendapat itu supaya kelihatan min awalil amri wa fi hakikatil hal memang hanya ada satu Tuhan. Pernah ada anggapan. Nah, itu anggapan. Nanti kok nanti menurut logikanya gini, kalau ada dua Tuhan yang kita kira, nanti lah pidato ditambahin ngono yang kita kira sama-sama ternyata nah itu bener umul barang lah nak sponsor nih gimana sih fa'alika bitukul izumrotil awliya ilmu korobin ini kowe ayo dong mlebu izumrotil awliya ilmu korobin caranya tuh ngaji kita lah aku orang ngaji ya mulang anak sing ngaji dadi wali apa sing mulang ya maksudnya ini cara GR-GR-an orang GR kan tenanganan nih hanya noleng gaya logika tauhid itu macam top kan macam ya semacam nekuni ilmu itu kan beliau kan sopo sing ora umul keramat Imam Sanusi Mas ada orang meragukan dia ini wali tau ora amen omongan logika gak tau bab toharoh gak tak khutbah sing sah ku piye ta nikah sing sah gak tau sing ngomong ilmu kalam wong sing curiga ulama ya padha ulama ya Mas kan ulama kan kesunatannya rada-rada kasut kan ya kayak hafid Mas sitok kepayon Jakarta sitok amen lokal ngono iku kan kesunatannya ya rada-rada kasut ora sunat sing syariat gak wis perilaku sosialnya kan pantes ya iki kasuti lho wong iku ngipi Nabi Ibrahim mulan kitab Mulbaro tuntas Nabi Ibrahim maca matan Sanusi ya maca Mulbaro selesai Nabi Ibrahim waduh Nabi Ibrahim mulang meriang kok langsung sing wali amatir malah
Kados iku lho, Sayyid Zaini Dahlan kan masyhur. Beliau ku alim alama, gurune sing arange anak, muridé lho Mas. Muridé wis iso ngarangi anak saya tapi Bakar Sasa. Sayyid Zaini Dahlan mulang jurumiyah. Ini Masjid Haram bisa. Zaman dhisik Masjid Haram kan di Gro kita. Mulangnya nang jurumiyah. Sayyid Zaini Dahlan guru. Mulane dia terus ngarang Mutamimah apa? Selain Mutamimah ngarang Mukhtasar Jiddah. Dadi muridé ngarangi anak Tutolibin, gurune mau ngarang Mukhtasar Jiddah. Ya kok aku kan mau mulang ning kene tuh harus ndi. Aku ora tau lho pidato ning Riau, wis tau gak? Aku ora tau ning Batam lho, wis tau gak? Pak, ngrame ini. Jadi ya. Malaysia. Waduh. Oh, sesuatu korut deh. Ya dia Mas, korut Mas. Jelas banget kalau. Ya. Walhasil iku Mas. Si sing janggal yo padha ngipi Rasulullah. Cerita ini dua. Keramat Sayyid Ali Al-Habsyi sing kedurar, keramat Sayyid senengane mulang naku. Lan kula nganti saiki tuwek lagi sering kula mulang jurumiyah, mulang sorot. Nganti sakniki Mas. Rasulullah itu liwat. Oh iya, besi wali mau ya, tapi masih yo rata-rata kasut ulama masih tetap wali. Nyata nih ngipi ketemu Kanjeng Nabi badhe teng putih, melok kasih aku. Saya kita lagi. Langsung meriah Mas. Jadi ini saya antar wali tidak dicurigai langsung sing melegalkan ini. Masyhur kan karomatul ihya kan yang ngono Mas ceritanya. Ono wong rada hasud be imam. Masyhur. Di ulama juga kalau enggak ulama kan enggak iso, kan enggak di kepentingan hasud. Enggak pemain enggak sama. Iya, Hafid wis impian ora ono hubungane. Jadi saya hasud yo rada level itu sunatullah ya Mas. Sekufu ya. Cara bapak nanya nonton be bakul es yo hasute be bakul so bakul es be bakul bakso. Malah kerja sama. Ana bakul bakso dijajari bakul es. Bakul es be bakul es yo. Yo geger. Kalau geger itu be padha mubalek. Ati kelowongan ambek ulama yo ora level. Merantuk kulaan to. Malah mut tenan kan. Walhasil Mas sing hasud Imam Ghazali iku ngipi. Ngipi yo ngono padha ngipi ketemu Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, pokoke sahabat-sahabat. Imam Ghazali matur ya Rasulullah, saya harus berhak menuntut hak saya pada orang ini orang yang mencatut ikhya. Kok ana yo nyatut. Masyhur kan cerita kan terkenal yang keramat Imam Ghazali Nabi ngutus Sidina Ali hadil ikhya. Ikra alaiya terus kono Nabi seneng salah ning ndi fa amar bijildi terus wong iku kon jilid Nabi jenenge seneng kon kudu wong kira Abu Bakar kira Ali waktu iku fa asarosiyat fi dhuhri ketika tangi iku jek ana bekas sabit tiba kon dadi bisa ulama iku sing legal Nabi ora sertifikasi kemenang iku mboten Kanjeng Nabi. Jadi cara model dhisik to aku yo nyoro. Karena wong ngenteni sapa sing dipeni Nabi nglegalkan iki dadi kiai. Cara dhisik gak cerita dhisik. Saiki enak Mas. Alhamdulillah saiki. Alhamdulillah saiki. Selamat kok saiki. Saiki ukurane kan tahu kanggone sedan berarti sah, tahu kanggone sarang sah. Tahu kanggone Gus Afif iku kan ukurane pakai reputasi. Bisa gak Mas? Imam Bukhari ini cerita dhisik, akhir rasa tersinggung ini cerita dhisik. Imam Bukhari itu kan yo kadang melukai banyak ulama karena beliau menjarfu. Jarfu itu ulama yang kata orang banyak layak, ternyata Imam Bukhari tidak layak. Yo tersinggung, gak masuk kualifi. Misalnya kau ini loh, ada Sani Gus Afif, Anki Mansur Antoha, corek sing ketiga. Yo mangkel ya Mas. Cara wong akeh wis saleh. Kok gara-gara gue? Iya kan Imam Bukhari kan jarhu wa ta'dil kan kira-kira ngono. Yo gak apa-apa yang pertama, yang kedua kemudian ketiga. Orang kan
Misalnya orang mukminin. Misalnya. Ora tenang kan. Maksudnya mergo ora Imam Bukhari. Singkat cerita terus ini. Orang yang meragukan Imam Bukhari dengan cara jarh wa ta'dil dan ribet. Jadi ketemu Rasulullah. Rasulullah itu liwat. Lihat takus La yukhti'u la tukhti'u misyatuhu misyata Rasulillah. Jadi Imam Bukhari ya do'u qadamahu min haitsu wada'ahu Rasulullah. Jadi dekne iku Nabi liwat Mas. Ya memang didesain pangeran ngono. Ning nggon yang agak basah sehingga Nabi setiap nginjek itu bekas. Ya itu Imam Bukhari nginjek persis yang pernah diinjek Rasul. Bisa ada tambahan nih, wabiyadaihi anaza semacam apa peso kecil, yudafi wan Rasulillah. Dan dia khirba semacam peso kecil yang melindungi Nabi. Terus ditakwil oleh ulama-ulama, Imam Bukhari lah yang mensterilkan hadis dari watul kadzabin, dari pemalsuan para pemalsu. Itu disebut al-jarhu, no? Jarhu namanya mensterilkan hadis dari unsur kebohongan, unsur ngomong sing gak kredibel. Lagi-lagi yo Kanjeng Nabi. Oh, Mas. Sing legal Kanjeng Nabi sing ngipi ulama. ora rasane dadi. Gak terima sah Mas buyute. Nabi. Ya saiki mau cukup Oh iya nglakoni perintah. ngundang Tuhan. Oh, wis laris ning Dinti yo. Wis tau ning Batam ning Riau wis mesti dianggap cukup kan. Momene tau ning Korut tuh. Ya Mas. Oh, wis tau ngaji ning Beijing. Wah. Korut. Jadi bisa ana era di mana pengabsahan itu langsung dari Nabi itu masyhur berkeramate kitab-kitab bisa Mas mesti pelegalannya. Nah saya kira alhamdulillah kok ukuran itu gak dipakai. Coro ijo piye? Rawa ya. Kangelan ya. Ribet rawa. Penjero betapa ruhin Nabi itu sambung dengan siapapun sing cek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang jelas nak cerita kuno ngono Kak. Saiki lah ya mungkin aja cuma ndak kita orang kelas balik ya ono tapi itu permainan wong elit-elit itu sing bener-bener papan atas itu guys. Iku ora roh duwe sing jenis ngono niku. Karo duwe karo sing kok ngarep fataya tamu muslimat wis ora. Yo ora niteni daerah prospek kok gak prospek. Tapi cek niteni ngono ora bakal ini ya. Wis Abdul Dirham. Ya clear ya, jadi makna apa hadza zikru mamaiha wa zikru iku apa logika tauhid napa logika tauhid kul ngucap sira Muhammad innakum ana ta sira kabeh ditahidil hamzah saniyah innakum atasiliha innakum itqali alifin bainaha wa bi wajhi lan wajah lurune carane hamzaten wa bainal ula saniyah wa bainal ula atak furuna wacana-wacana sampai innakum la takfuruna ngingkari sira kabeh billazi lantat khalaqa kang gawe sapa ladi al arda ing bumi sapa maine ing dalam dina loro ayat ahad itu dina ahad wa isnaini lan dina senin kowe kok ngingkari pangeran sing reputasine gawe langit bumi kowe kok ngingkari sing gawe maksudnya cara pangeran ku wong kok ngingkari sing gawe itu galeke manggon omahe wong kok gedhinge sing duwe menentang sing duwe kok aneh menentang kok sing duwe malah nentang pangeran berarti nentang sing duwe do bocah kok aneh jadi pangeran age logika atak furuna lho kok aneh nentang kok sing duwe juga nolak. kok gue ngene lho kan wilayah putuskan tentang aku kan lucu bocah ora karu-karuan waras ta ora lha cara presiden lagi ana kowe ora nyembah pangeran iku waras terus kowe manggon bumine bergantung ning bocah ora jadi pangeran age logika iku gampang kok innakum la takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmin wa tasaluna gawe sira kabeh lah marang wa andadan ing pira-pira mitra suraka malah ora ana melok-melok gawe mbok setarakan ambek Allah dadi ora melok di omah cucu nyeluk wong rene tak anggap sing duwe yo ana wong sing mlebu omah itu wis ora takok sing duwe sapa wong liya apa celuk rene kita anggap sing duwe ora waras ora terima pangeran oleh gojlok mulane semanu yo untuk ngaji batu ben roh kualitas Quran itu contoh saiki topik Quran tapi kudu dipandu ini mandiri yo gramagra
Beda mandiri kok. Iya mageran. Terus kejungkel ya. Nek oleh maca terjemah tetep agak barokah ditunggoni wong alim ora iso. Tetep iku aturane ulama dhisik. Termasuk syaratnya ngaji selain mutolaah bisyaihin fakta. Selain mutolaah harus lewat guru sing tukang bisa buka kunci. Guru lah aku sinau dhewe kangelan lah. Tekone masjidnya guru wis ilang. Dan keramat guru. Lho kula jare wong akeh nek kecelok ngalim. Itu tidak sebanyak ketika saya ngaji Mbah Mun. Ya saya wis tuwa. Ketika datang di masjidnya Mbah Mun, ada Mbah Mun yang nerangkan ilmu yang umum-umum saja. Tapi tetap ono futuhat sing enggak terhingga. Yang guru dia kekuatan apa? Fakta. Itu dia guru keramatnya ini sesudah kan. Ini sekarang aku nanti yai sepuh bela wafati kan dia ngaji masalah tanaso, kadang dia ngaji ya sering lah masih. Makanya itu ya langsung apa inkasafat al-ulum sing sedurunge belum saya tahu. Iku mlebu guru di kekuatan apa? Fatah lah. Jadi saya kan momene sing teko konol ngene iki nunak-nunuk. Kalimat guru ya malah apa? Moro judule nak sare jalalain sawi. Regane piro? Moro kok ngapalo isine ra iso ya cetakan ndi. Isine ra dibakas malah bakas. Duh, amit-amit. Ya dadi kowe kok ngengkari sing gawe langit bumi malah ora sing melok gawe mbok jajak. Mbok anggap melok gawe. Wa tasaluna lahu. Mestine ra ngono dalika utahe sing gawe langit bumi Rabbul alamin. Sing mestine pantes dadi pangeran ya sing direputasi gawe langit bumi. Ora direputasi gawe bumi kok mbok anggap pangeran. Jam utai lafat alamin jamu alam bahwa alam masih wawo. Wa jumalan dijaman apa alamin ikhtiaban bil aqwan don takdiban karena menang oleh rubuk. Pasti alamin dijamakna mudzakkar salim. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala musta'nafun utai dawuh ja'ala musta'naf. Mesti kalam sing kawitan. Wala jujuran ora ana apa atfu ngatapno wa ja'ala ala silati lati atas silati qalil fasil karena ana pemisah ala nabi kang nabi. Rasa mikir ngono malah bingung. Iya kan. Wa ja'ala fiha fil ardi rawasya pira-pira gunung kang dadi paku bumi. Jibalan sing pira-pira gunung sawah kita kang kokoh-kokoh kabeh. Sing minangka dadi pasak utawa dadi paku nggih. Min fawqiha sing dhuwure arep. Wa barokalan berkahi sapa wa ta'ala fi ing dalem arat bika suratil miyah kelawan aki banyu wa zuruk pira-pira tanaman wa duru ing pira-pira susu. Mergo wong Arab di antara minuman pokoke napa susu. Wa qadarolan bagi sapa wa ta'ala pesama bagi sapa wa ta'ala fi ing dalem arat apa ta ing jatah kekuatan arat dinas akwat kanggo manusa bah ini lan kanggo pira-pira kewan. Jadi manusa digawe tanduran koyo pari, kewan digawe tanduran koyo suket. Sing penting padha-padha duwe akwat. Fi arba'ati ayam ing dalam sempurnane patang dina tamame arba'ati ayam tegese sempurnane patang dina ail ja'lu wa mal dikrama iku fi yaumi sulasa wal arbiya. Sawan hale padha mansubun ala masdar istawat se padha al berarti papat istiwaan lan padha la tazidu kang ora tambah apa arba'ah wa la tangkusu lan ora kurang apa arba'ah lisailin kedhe wong sing takok an khalqil ardi saking cara penciptaan bumi bima lan perkara dia kang dalem. Sumastawa mengkono nejo sapa wa taala qasud tegese nejo sapa taala ila sama maring dhuwur. Dhuwur maknane ya dhuwur, kemudian dereng enten langit. Terus bukharul ma iku didadekno langit. Wa ya hale utai sama iku bukharun isih rupa dukhon. Bukharun tegese asap murtafiun kang mengawang. Ya munggah maknane mengawang. Asap sing mengawan lha iku sing dadi materi langit. Faqala mengko dawuh sapa taala la halil sama walil ardi lan maring bumi apa dawuh iktiya tauan au kar. Iktiya mrene sira loro. Ila muradi tegese maring perkara tak kang sano ingsun minggu mateng sira kabeh toan kelawan taat au karahan to kelawan kepeksa. Kowe nurut aku, nurut api-api anjo kena, nek ora tak peksa jare pengiran. Wong kira nurut mesti prakteke nu. Kaya kowe kan ra kepen tuwek. Tapi gelem ra gelem ya tetep tuwek. Ra kepen elek gelem ra gelem. Elek. Ra kepen mate tetep mate. Iku jenenge tauan. Mulane aduk nurut dalam keadaan sadar. Daripada ra nurut lah tetep dipaksa nurut. Iku jenenge tauan. Fi maudhi'il khal ing dalam panggon khal itu atau kar. Lah bumi yang ngerti orang nurut tetap kalah. Ini menika Lata Athena. Aduk nurut mau Gusti. Dibangga mesti apa? Kalah. Fi maudhi'il khal itu ataini khal itu atkarone au mukrohataini to khal itu perso karon. Mergo iki tasniyah dadi pantese diwaca napa? To ataini au mukrohataini. Dadi langit bumi kan iktia kan tasniyah to nggih. Jadi to ataini au muk
Tapi misalnya bawa jamaah ya oleh orang bayar ya. Tapi kan cerita pantes di atas nia ya. Pantes kok. Payo pantes. Faqala tadawu apa sama lan arat dawe be ataina bakal sowan kita diman kelawan wong fina kang dalam kita oleh sowan teng jenengan toi ana hale taat kita. Nah kepingine kula nggih datang ke jenengan secara baik. Namanya taat secara sukare lakon. Fi tetep ing dalam dawuh toi intaklibul mutakkar utai menang mutakkar al akil. Mestinya kan langit bumi itu tidak termasuk mudzakkar akil kan, alam kan, tapi dijamakan dengan standar jamak mudzakkar akil. Au nuzilata utawa diposisikan apa sama lan arat li khitabihi makrono khitabe ka khitabine sama lan arat diposisikan manzilatau ing koyok posisine mudzakkar akil. Karena langit bumi yang tidak berakal itu bisa didhawuhi, berarti bisa nerima khitab. Maka dia langit bumi diperlakukan kayak yang punya akal. Itu jenis nuzilatan apa? Diposisikan apa? Diposisikan. Jadi kenapa sih Allah sering menghitopi barang-barang yang enggak punya akal? Logikanya kan koyok-koyok ora iso jawab. Itu pilihannya dua, Allah bikin kemampuan menjawab atau diposisikan sama. Kalau ini gue kalau dijuri tunggu setelah kalau antara Allah alladzi antara kulase. Dan ini macamnya ini aunuzilata atau nazalata, tapi logikanya gitu aunuzilata. Atau di posisi nopo sama lan arat li khitabi makronon kakitobine sama lan sampai menerima khitab berarti diposisikan manzilatau ing koyo posisine akeh. Yo dong. Bener to ya?